Wilujeng dalu, selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu, Mak. Selamat malam, Mas Akbar. Nggih. Jan tenan nyambut gawe nderek jenengan boten kaping-kaping. Nggih. Angger bar kula joget tok ambekan kok ya menggeh-menggeh ya, Mas. Lah nggih no, ya sampeyan iki ya wis orane ngono, ya wis mulai ngunduri tuwa. Ayo. Leres-leres, Mas. Kula nggih ya diukehne tirakat. Nggih. Kados wonten ing dalemipun Rama Heru. Betul? Anggenipun kagungan hajat. Heeh. Tasakuran menika kitanan ingkang putranipun. Iya. Ikhlas lillahi taala kula dongakne muga-muga adhiku sing wis bar tikitane sedaya manggih kawilujengan kebagas warasan selamat donya lan akhirat, Mas. Amin ya rabbal alamin. Kula dongakne dados putra ingkang soleh. Amin. Migunani tumraping nusa kelawan bangsa. Heeh. Iso mikul dhuwur mendem jero apa ingkang dados idam-idamanipun tiyang sepuh kekalih, Mas. Amin ya rabbal alamin. Mboten duka mara saestu penontone ya wis meluap Amin. kathah sanget. Nggih. Pamirsa mboten cekap teng mriki tenggene YouTube pun ribuan. Nggih. Kula dongakne kanca-kanca Astabrata manggih kawilujengan, sehat wal afiat. Panjenengan ugi Iya. tetep semangat. Amin. Bangun budaya wonten ing laladan Nganjuk saged njayeng bawana. Amin, amin. Jan tenan aku rene iki tenan ambuku langsung bubrah, Mas. Loh, kok iso ngono lho? Lho wong sak nggon-nggon eneke ming gur brambang, Mas. Oh, kene iki. Nggih. Lah iya no wong aja to nggur gundang, Mas. Seluruh Nganjuk kuwi ya ikonnya Brambang. Mayoritas. Kula bengi iki ya klambine kabeh abang. Abang. Mertandakne Brambang larang jenengan diaturi tindak mriki kalih kanca-kanca. Kula wong Brambang iki ya titinekan saestu beliau Pak Heru niku nggih tanamane Brambang nggih kathah sanget. Niku sing sak perangan mriku teng ajeng niku nggih tumpukan Brambang. Tumpukan Brambang ning ngarep kono, Mas? Nggih. Buritan. Kuwi ya tumpukan Brambang. Brambange Pak Heru ya. Pak Heru. Sisih etan omah ya tumpukan Brambang. Tumpukan Brambang. Nggih, bareng kula teng kamare Pak Heru. Tumpukan Brambang, Mas. Udu tumpukan gombal niku. Kok iso ngono mbok omongne iki lho. Wong pripun wong pinter-pinter dinten Mas Akbar. Lah ya kagungan kersa urung sempet diberesi. Urung sempat nyuci. Mergo lali-lane wong tua kuwi wau yen wong duwe gawe kuwi ora kenek adus, ora kenek umbah-umbah. Wah, kuwi tenan to Mas kuwi. Lah wong pripun to Mas? Kuwi ilo-ilone wong tua biyen ya. Nggih. Nek arep duwe gawe ora entuk Adus karo ora oleh umbah-umbah. Lho, penyebabe apa lho? Penyebabe niku awake dhewe sing sepisan ngempet hawa nafsu, sing kepindho ngempet awake dhewe nyambut gawe saka kepribadianing dhewe arep nyenengne wong liya sing arep teka. Mula dianekne awake dhewe iki ya ora adus. Ngempet karo awake dhewe merga priyayi-priyayi ingkang rawuh kathah ora sempet adus. Ora umbah-umbah tegese kabeh klambi-klambine wis ditekakne golek persewaan saka ngendi-endi prih menika dulur rawuh menika katon pideksa beliaunipun Pak Heru. Oh, kuwi ilo-ilone wong tua nek duwe gawe ora entuk adus, Mas. Oh, lah sok umpamane aku, sok wis dadi manten. Iya. Aku wis nemu jodone. Arep dadekne manten ngono kuwi sadurunge macak manten apa ya ora entuk adus, Mas. Mas tak omongi ya. Kowe ora sah gawe alasan dhisik, ora sah gawe mikir dhisik. Lakonono dhisik sing kok sirne iki sapa? Ngono lho. Wong ngopo sok ben dipikir sok ben to, Mas? Lah aku kan yo penasaran kalimatmu itu. Wong duwe gawe iki ilo-ilone wong tua ora entuk adus. Lah mosok arep dadi manten dipethukne wong pirang-pirang ya to. Arep pethuk bojone kudu mancak rapi. Lah mosok ora entuk adus manten lanang. Alah ora sah penasaran. Aku kowe wis ngerti. Awakmu ki ora tau penasaran. Dadi sok ben-ben nang mikir. Sok ben saiki golek osek ku sok ben tak dudoi. Khusus awakmu oleh adus, oleh ganti klambi, oleh dalang.
Udo entuk ora? Golek wong loro karepmu ning lek kabeh ya darani. Oh iya. Kok ya Maksud udo iki arep adus iku lho. iya ditutupi. Padha karo dulur lanang ya Mas ya. Dulur lanang sapa Mas? Dulur lanang sing dikitanke to Mas. Iya, adine awake dhewe. Muga-muga wis kena diarani umure wis akil dewasa, wis ngerti marang tatananing agama, aja ngantek nglalekne dongane wong tuwa sak keloron. Ngendikane jenengan wau sampun bla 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 teng wingking. Mula ajining kula telah panjenengan iki manut sangka dongane wong tuwa sak keloron, Mas. Aku ki didongakne wong tuaku iso dadi kaya iki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Panjenengan dongakne ibu, bapak dadi dalang kondang. Alhamdulillah. Kados sinden didongakne ibu kali bapake dadi sinden sing ayu-ayu. Alhamdulillah. Kados yoga-yoga ngeten iki nggih didongakne bapak ibu. Dadi yoga-yoga sing luar biasa. Alhamdulillah. Ning nasibe tukang syuting, Mas. Lah kok iso tukang syuting iki ngopo? Lah ya dongokne karo bapak ibu wong tuwa ngatek teko duwe anak kok gayane go rinceng-rinceng. Lho pancen kewajibane iki piye ngambile gambar iki ben pas. Ya tugase iki pancen nginceng, Mas. Ya jane ora diinceng ngono ya kena kok. Didemok langsung kuwi kena asline kok ya. Ning nggih niki wujute napa tasakuran, Mas. Ya. Ngendikane Prawinasis, ngendikane para pinter jroning wong syukur bakal pikantuk nikmat, jroning wong sing kufur bakal pikantuk adab sing luwih gedhe. Mula beliau Pak Heru ugi kan garwa menika ngawontenaken tasakuran, mugi-mugi sabibaripun tasakuran manggih kawilujengan kebagaswarasan slamet donya kelawan akhirat. Amin. Tak dongakne dhisik dulur-dulurku kabeh sing Lah ya dongakno. Kene desa ngendi Mas? Dukuh ngendi? Anu nek desane Balong Gebang. Nggih dukuhipun. Dusune Kedung Rejo. Kedung Rejo. Heeh, dongakno Mas Gareng. Tuku nangka nyang Kediri. Wong sak Kedung Rejo muga kabeh akeh rejeki. Amin. Tuku nangka nyang Kutha Panaraga. Heeh. Wong sak Kedung Rejo muga-muga panjang yuswa. Amin. Tuku nangka rupane ireng. Apa kuwi? Wong sak Kedung nangka sing wedok foto karo awakmu muga-muga meteng bareng. Kok iso meteng-meteng ning wong lho. Nggur foto ya apa to salahe? Alah ngopo kowe awakmu lek meteng bingung ta? Lho, nggur foto ya apa pengaruhe? Nggur foto mosok iso meteng. Aku ya ndongakne kabeh ibu-ibu sing foto karo awakmu ki ya muga-muga meteng bareng. Iya ning metenge ora mergo foto ngono. Lah ya bar dipoto dibayangne terus dadi kuwi. Oh iya. Ora usah repot-repot ketoke meteng ya muncul ndase ngene ya didelepne neh to. Oh enak. Meteng ngene mriki salatullah. Oh selawatan. Salamullah karo ndongakne dulur lanang. Iya. Ala toha Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasim Habibillah. Iki padha karo sing tak alami sore mau, Mas. Lho kok iso sore mau ngopo? Aku teko kene dulur Kedung Rejo kene ya. Wayah Allahu Akbar langsung geruduk Ning masjid. Pitil Brambang. Ya ning masjid wong adan kok iso. Kok ya ndongakne dulure dhewe sing bar dikitanke. Iya. Tanggalan cacahe ana 30. Puluh. Padang rembulan. Padha apa ora karo kowe? Iya. Aku karo Asabratae tenan ora ngati-ati aku nek kono dicekel tali gociku lho. Iki lho sing gawe iki lho. Padang rembulan. Iya. Rembulane tanggal-tanggal 1 kanggo dulur lanang bar kitan. Iya. Yen kepengin urip lumayan sregep ngibadah tekuna ngaji. Bareng-bareng yo. Salatullah. Salamullah, salamullah, ala yasin.
pun ngibadah sregep ngaji. Padang rembulan. Iya, Mas. Rembulane tanggal loro. Yen kepengin urip lumayan sregep sinau ben aja bodho. Bareng-bareng salatullah. Ya pinter to sampeane. Tanggal loro dongakne Kaya meletik lho. alah wis lunas ki lho. Padang rembulan. Iya. Rembulane tanggal telu. Iya. Ayen Ayen kepengin urip lumayan sregep ngibadah rajin sinau. Yo. Rembulane tanggal papat. Yen kepengin uripmu mulya tinggalno urip sing maksiat. Padang rembulane tanggal 5. Yen kepengin urip lumayan aja lali donga. Iya, lali donga. Awakku ku wong jiro lu terus. Ha kene mikire. Oh ya. Lah kene kan kudu improvisasi. Oke. Ngatek 30 ora masalah teko esuk. Padang rembulan. Iya. Rembulane tanggal 7. Yen kepengin urip lumayan sregep ngibadah akeh nang ilmu. Padang rembulane tanggal 24. Yen kepengin urip lumayan sregep ngibadah aja lali bersyukur. Wah, tak lompati kok ya iso to sampeyan. Aku yang gumun kok begini kok ya. Memang tak lompati langsung 24 to. 24 oke. Oh iya. Ngantek. Padang rembulan Iya. terakhir. Rembulane nek terakhir tanggal 30. Yen kepengin urip lumayan wis jabatane gedhe ora kena wayuh. Ngono lho. Wayuh iki apa to Mas? Aku ben ngerti ngono lho. Wayuh iki apa? Pengertian kata wayuh. Wayuh, awakmu rasah ngerti lakonana sik siji engko tambah nek. Lho, kok lakonane sik siji Yo. tambahane wayuh apa to artine? Alah, wayuh engko tak WA, Mas. Oh iya. Engko awakmu siji sik engko ping 2 ora masalah. Kok ya ora kena. Ora kena ya. Kaya aku wis manggon tuwa ngomong ning ngono kuwi asline ya barang sing ora bener. Bener. Kula atine wong sing keloro-loro ki wong wedok yang diduakan. Iya. Nah, kena diarani jarene wong wayuh kuwi mau. Mm-mm. Beliau Pak Heru ya ora gelem to. Ora gelem. Apa ngerti Pak Heru pacaran? Ora ngerti ta awakmu? Ora ngerti. Pak Heru duwe sapa wong wedok ya ora ngerti. Pak Heru dolan rono ya ora roh. Saking setiane karo bojone. Alah ya saking primpene. Hei. Ya ora kok iso. Paling mboten ditenggani Pak Dewan. Amin, Pak Yanto. Nggih, menika dijo panjenengan gurune jenengan. Ya bapakku, Mas. Alhamdulillah muga-muga rezekine kathah lan barokah, Amin. panjang yuswa. Manjakne mbak-mbak adik-adik warang kono ya. Oke, Mas. Siap. Ada Mbak Sally. Sally. Iya. Sally. Aku lagi krungu bengi iki Sally. Oh, lagi petuk bengi iki Sally. Nggih ta? Jan. Nggih. Lek niki asmane sinten ning niki? Ya ditanya dong kanggo Mik. Tanya sendiri. Oh, mboten jenengan to sing anu niki. Heeh. Oke.
asmanipun sinten, Nduk? Kula Sinta Pak Gareng. Sinta. Sinta. Sin ki tegese ki sin swin sot dot tok. Apa kuwi? Sin kuwi sinau. Sin ki tegese dijukuk sangka aksara Arab. Apa kuwi? Arab ya sin kuwi mau. Sin. Ya. Ta. Ta ki tegese taat. Taat karo ngerti marang agama jenenge Sinta. Amin. Nggih, ndredek rada rene. Eridek ya asmanipun sinten, Nduk? Wong ayu. Nama panggilan aja, nama panggilan. Nama panggilan. Sri. Sri. Lah, Sri kuwi artinya apa? Sri kuwi sing dikanggokne wong bakul brambang. Kok iso? Kuwi blengkere tampah utawa blengkere tompo. Kuwi mesti hitungane nek Sri. Oh. Sri Kitri rezeki boros. Sri Kitri rezeki boros mesti tebos Sri. Uga asile akeh. Sri kuwi Asile akeh. Rezekine akeh. Rezekine akeh. Ana. Rada rene. Nama panggilan? Namanya Neha. Neha. Ayo, Neha kuwi. Niki tegese nikmat. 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 Priyayi Ha. harapan. Nikmatnya harapan. Dadine lek melenuk kaya ngono iki harapane ya nikmat. Iya. Jejere. Rada rene. Namanya siapa? Aulia Pak De. Mutiar we. Aulia. Au kita Ayo. Au. Artinya apa? Au. Au niku tegese gerok. Apa kuwi? Yo au. Kan gerok. Kaya gerok lho. Au. Tegese liya, ki tegese wong liya. Kulino digeroki wong liya. Oh, digerak wong liya maknane piye artine? Artine ya seneng gungan to, Mas. Oh. Iki kabeh do gumek kabeh dadine iki digerok. Saking gumune Mbak Aulia ngerti to. Au. Ngono ya. Au. Oh, ya. Masuk. Au. Iya, wis to malah kaya kire. Oh, ya apik aku. Iya, jejere. Siji. Itu Sally. Ya. Namanya siapa? Kula Seli Cak Gareng. Sally. Seli. Mas, Pak Heru asmane putrane wau sinten? Lho, piye to? Mosok ora roh. Lali Putrane aku. Pak Heru Lali aku. sing ditetake? Lah, Yuwanendra Arya Testanto. Ya, iki lek Mbak Siden namanya Mbak Sally. Seli. Sally. Nggih. Lah, Sel niku sangka ibu. Terus? Sing Sel niku sangka ibu. Nah, niki Mbak Sally ta? Lah Sel. nggih sing Sel niki saking ibu. Lah, nek Li. Lah nggih Sel niku wau upamine niku nggih saking ibuipun. Wong urun jeneng kok wong wedok. Wong wedok. Kok ibuke iki Iya, Sel. iya jenenge Sel. Lah nek Line, Mas. Lah nggih niki lek Sel niku Mas. Niku Kok mulek. nggih ya mbuh line bapake apa line tanggane. Hei. Ya diatus sing jumeneng nggih. Ayo sepati, Cok.